tapi tak terang. Ben koyok wali. Ada dua wali besar. Ini era modern. Era modern. Mbah Hamid Pasuruan itu pernah ditanya seseorang. Mbah niku wali napa mboten? Jawab Mbah Hamid lucu. Iku wong rusak. Tapi Mbah Hamid pas itu pakai bahasa wali. Wong rusak itu pujian. Karena fana itu maknanya rusak, tidak pernah melihat sesuatu itu dari makhluk, tapi saking Allah. Jadi fana itu ada dua. Kalau ahli fikih ngomong fana, itu wong rusak tenan maknane fasik, no? Tapi kalau antar wali muni fana itu keren. Ya kemana kira usah di bahasa itu berarti sok wali, no? Sok wali. Karena misalnya kok ngene, kowe ditonggo Zaid itu senengane ngrasani kowe, senengane menyakiti kowe. Kamu tidak pernah melihat Zaid sebagai orang yang menyakiti, tapi melihat Zaid digerakkan oleh kudratullah sehingga menyakiti kamu. Nah, itu mbok hitung wae ngono iku jenenge Allah menginginkan kamu punya pahala lewat disakiti Zaid. Tapi secara syariat, cara fikih, kalau Zaid menyakiti kamu boleh balas mensakiti. Kok enak mariku mau luhur. Iku cara fikih ya apik karena kamu menghentikan perilakunya Zaid yang buruk. Misalnya Zaid misoi kowe terus. Nah gak mbok wales men misoi wae. Kudu mbok wales mbok pisoi. Lah ke misoi Zaid anggap ae menghentikan kemung. Karena itu cara fikih. Mane fikih peminate akeh, mergo luwih seru. Jadi apa tersalurkan hobi petarung itu. Tasawuf itu minatnya enggak banyak peminatnya karena dipisoi Zaid. Alhamdulillah dikirimi ganjaran pangeran lewat disakiti Zaid. Engko dibojo cerewet alhamdulillah dibojo. Kan repot. Akhirnya tidak wong wedok tenan. Dadi wis kere tasawuf tambah. Tapi kan aku fikih anggar kono ngamuk terus. Piye? Mulai apa milih ngamuk? Nak omah iku wekmu, tapi nak omah sing wedok. Saya nak omah sing wedok. Piye? Kowe ngamuk terus tak usir. Lha mas sapa Mas? Gale kok bengi cerita aku ngaji bareng umroh bareng tak tahu. Sini wong lunga grutak-grutuk wis wedok sing di dhuwit bojoku. Mas repot. Selara-larane wong lanang nek sing sugih sing nopo. Yang kula ora ngalami ngono. Wis repot. Bojo kula ora melarat tapi tetep pengendaline kula. Dadi lanang tenan kula. Kowe utawa ana mulya mergo dadi mantune kiai. Cara kula ora keren. Mulyane dhewe. Rapi untuk ning sing mulya sing wedok, sing lanang goblok utawa modal ganteng niku wis lara cara aku. Gus-gus cangkokan wis lara. Trae nak wis. Cara kula. Tapi nak tekir wis lakoni wae lho. Tapi tetep ra enak. Kudu tunduk mek sing wedok. Gak ngono diusir wis guse copot. Jajal mulai. Diundang dul ngono ae. Berhubung mantune kiai diundang apa? Gus. Niku gak aman. Tapi nek kowe ra Gus lah alim. Kowe dadi mantune kiai ya aman, ora dadi mantune kiai ya aman. Mergo sifat itu dari zat kamu sendiri. Saiki ora malah sing jalan pintas, rapati ngalim lah, ganteng menawa dadi mantune apa? Ya amit-amit tenan zaman akhir. Ngerusak. Ora oleh ngono ku. Tapi nek takdir stompo wae. Jadi sing diarani fana ya apa? Mulane Sayyid Imam Satibi itu jadi wali di antara niku. Jadi apa? Orang-orang yang menyakiti beliau itu dianggap kabeh kersane pangeran. Mulane rileks. Karena syarat utama jadi orang baik di antara mesti ngalami wa'udzu fi sabili, disakiti fi sabili. Napa wa'udzu fi sabili, disakiti. Makanya ketika Imam Ghazali milih uzlah. Ini ada di mana Ibnu Ghazali, sejarah Imam Ghazali. Beliau setelah jadi rektor Nizamiyah, jadi beliau itu cara sekarang jadi rektor. Dulu madrasah terbaik di Baghdad itu menjadi madrasah Nizamiyah. Itu sekolah terbaik zaman itu. Ketika Imam Haromen wafat, sing mimpin sinten Imam Ghazali. Terus digaji, dihormati, semacam-macam lah jenenge rektor. Terus beliau merasa jangan-jangan ini balasan ilmu saya. Walhasil beliau terus uzlah ning alas, gak ngurusi wong. Masyhur mau nggo timba mbek benang, ambek dom. Jadi Imam Ghazali uzlah iku ora nggo ATM, ora nggo HP napa. Nggo napa? Benang, dom terus kalian napa? Timba. Mrene ra ono sanyo. Alhasil ditakoki, "Lah jenengan kok betul itu?" Karena giling-gilingan iki alat ibadah. Saya butuh air untuk wudu dan saya karena tidak punya baju pengganti, saya kalau suwek aku iso tetap jahit salat. Setelah beliau uzlah,
dipeni dipethuki wali-wali sing wis kapundhut. Mau diwacana ayat iki. Diwacana ayat wa udzu fi sabili. Bahwa para wali-wali, para nabi, para orang-orang baik mesti ngalami disakiti. Nah kalau dia di hutan itu ora roh cangkem elek, ora tau disindir tangga, ora tau disindir bojo, wong ora ono apa-apa. Berarti ini Imam Ghazali terus nyimpulkan enggak boleh seperti ini. Ternyata saya uzlah itu karena enggak siap mendengar kalimat-kalimat buruk dari makhluk. Padahal syaratnya orang baik kudu wa udzu bisa pilih. Mulane aku enggak mdo gedeng kowe anggap pertama dadi wali. Nah, kecuali terbukti mergo kowe diutang ra nyaur, lha iku wajib digedhingi. Nah, iku wajib digedhingi pancen wong salah apa? Wong salah. Jadi mulane wali-wali dulu terus sing ahlul ilm itu semuanya ada yang usil. Sing ahlul ilmi karena memang ben ngalami nek wa udzu fi sabili. Wal maqalatu sabiyat asyar tema makalah kang kaping 17 wa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawe Nabi an-najwa tuhassirul asrar. An-najwa itu bebisian, omongan lon-lon itu tuhassin. Iku iso njogo apa najwa al-asrar ing pira-pira rahasia. Saya ora bareng rahasia lah diviralno, aduh rusak zaman akhir. Barang elek kok apa? Diviralno. Ilmu sararatu tegese ute omongan sing rahasia tahfadhu iso jaga apa musararah al-umura ing pira-pira urusan al-maktumata kang den simpen. Fakit manul asrar mongko ute nyimpen rahasia iku aqwa asbabin najahi. Luwih kuat-kuate dadi penyebab kebejanan. Ruya dan riwayat anin Nabi sallallahu alaihi wasallam bu annahu qala istainu jalu tulung sira kabeh alal hajat ing atase kasil hajat. Kowe nak duwe hajat ben kasil tulungono bil kitmani kelawan mbok rahasiano. Fa inna kulladhi nikmatin mongko satune saben-saben sing di nikmat ku maksudun mesti nasibe dihasudi. Mane nek ngalim ora sakadakno wong malah dihasudi. Mane kowe ra ngalim mau ibu-ibu tok. Jangan-jangan mbok tutupi ben ora dihasudi. Mane husnudzon. Kok ibu-ibu ngaji ku sakjane do alim cuma ditutupi. Mergo wedi dihasudi. Nek ora wedi dihasudi sekali maca jan ketok salah. Jadi istainu alal hajat bil kitman fa inna kulladzi nikmatin apa mahsud. Jadi misalnya kayak tuku mobil ya ora usah kondo-kondo tonggo karena nanti gunjingane do ndi. Ape tuku wae. Ape calon menteri ora usah kondo-kondo nek ora mari isin. Jadi biasa wae karena sekali kamu sebarkan kalau enggak kamu malu. Terus yang ingin menteror kamu bisa memotong itu. Jadi walhasil lebih aman apa man fa inna kulladzi ni'matin apa mahsud wa sadaqatu te sedekah itu hasinu iso nglindungi apa sedekah alamala ing pira-pira donya. Ruya Nabi Darda qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min yaumin ora ana dina gharabat kang surup ing dalam yaum apa syamsuhu srengenge yaum illa wa malakani kecuali ana malaikat loro yunadiani kang ndonga karone. Tiap satu hari yang matahari tenggelam atau terbit pasti ada dua malaikat yang berdoa. Sing sitok muni Allahumma doa ati. Kula aturi maringi panjenengan munfikon ing wong tukang sedekah, mbok paringi kholafan ing pengganti. Ya Allah, setiap orang yang mudah sedekah tolong diganti hartanya. Wa mumsikan lan maringono panjenengan ing wong sing medhit. Paringi talafan ing rusak dunyane. Jadi malaikat yo kacau, undungane ekstrem. Ya Allah sing lomo jenengan paringi berkah, sing melarat paringi bangkrut. Butino tunggu ngono. Dene ora rasane dadi wong bangkrut tu lara. Repot malaikat iki. Enak wae dekne tunggu ngono, ora rasane dadi wong bangkrut tu lara ora tau bangkrut. Pokoke dungane malaikat piye? Allahumma a'ti munfikon khalafan wa mumsikan talafan. Jadi ya Allah, sekarang malaikat ono-ono ae. Wa anjalalan nurono sapa wa ta'ala fi dzalika ing dalem iki Al-Qur'ana ing Qur'an yu fa amman ata wa taqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu yusra. Fa amman ana pun te wong ata kang ngakei wong liya sapa man memberikan pada orang tapi wa taqa lan takwa sapa man. Lomo terus takwa. Lah nek lomo niat order nganggo jasane ya akeh tunggale. Lomo mbek wong ayu butuh wonge. Lomo mbek wong melarat butuh tenagane mergo ape diperbu. Ya, romo mbek kiai ben kiyaine kena diatur. Wah, iku ora takwa iku. Ngekeki yo ngekeki ae ora usah niat ngatur kiai sembrono. Wong ganjarane ngekeki mbek ngatur kiai iku cak akeh dosa ngatur apa? Kiai mana. Jadi nak ngekeki plus takwa. Jadi misalnya ana cah yatim. Mulane kula sering ngritik, lomane wong Jawa iku sering salah gak ada ilmu. Ana cah yatim perawan misalnya utawa wong melarat Joko.
UMR ning Bantul misalnya piro? UMR ning Bantul enggak jawab ya. Piro ya? 36. 17 kan? Umpama cah yatim iku nganggo UMR gajine 1.700.000. Terus kowe ngamal ning cah yatim sedina mbok kei 50.000, rong minggu mbok kei 50.000 itu mbok perbudak. Mbok kon nyapu omahmu, mbok kongkon isa-isa. Kowe lomo tapi sebetulnya kamu tidak takwa karena kamu untuk tenaganya dia. Sing bahkan lomam iku menyita dia dadekno ora dadi wong. Gara-gara terikat lomam, dia kerja di pabrik yang enggak, ke kota yang enggak. Padahal akumulasi lomamu misalnya nilainya mau 400.000 per bulan. Dan gue niatem macam ngono. Maksudnya niatem gue ben untuk pekerjaan murah. Iku jenenge akto tapi ora tako. Paham ya? Utawa wong ayu men mbok kei dhuwit ben gak rabi mbok wong liya rondo iku. Kuwi kan jenenge nyancang. Mulane wis yo akto tapi tako. Mulane kula niku nggih sering sedekah mbek cah yatim, tapi kula niku menghindari ngongkon. Mergo wedi. Wedi banget. Pokoke wedi nak itu makanya Abu Hanifah iku luar biasa. Dene dadi wali iku perkara. Abu Hanifah iku lomo. Tapi nak duwe pekerjaan iku delik, wedi dibantu sing di masyhur kan. Jadi dia dadi wali ora perkara widan, senengane ngekeki wong. Bareng dekne mikul apa berat kok konangan sing dikeki dhelik, wedi dibantu. Nah kowe kan kau beneran. Wong ora bakat wali, salah wis semuanya salah bakat wali. Kula lah yo ra siap nak wali kowe elek-elek korup wali. Elek-elek korup apa? Wali. Dadi wali di grup-grup sing rai-rai pantes. Ono korup ngono kon. Jadi syarat takwa itu yo ngekei plus takwa. Karena banyak sekarang orang ngekei tapi niatnya ora takwa. Apa mengikat. Fa amma maka sebutnya ayatnya wala tamnun tastaksir. Gayane memberi tapi ingin dapat lebih banyak. Jadi bagi kiai apian, sebeli tiga icon gue umroh. Ya repot. Nah iku ngekei ta bayar jasa iklan. Ya jawab ya. Iya, ibu rapati watako. Gak kecuali kiai ini gelem, mergo kelare umroh nak digo ngono ya mbok wis. Nah iku wis padha dene napa? Padha dene ya oleh nak ngono ya oleh. Serepot-repot. Pokoke syaraté akto, wat tako. Wasadaqalan benerna sapa man bil husna kelan kaapian. Lan orang itu membenarkan semua kebaikan. Nah, kebaikan itu mesti ono walese, swarga ya ono, husna itu maknane macam-macam. Orang yang seperti itu fasanu yasiru mongko bakal gampang no ingsun ing man yusra maring kegampangan. Kala Ibnu Abbas manute sapane wong iku akto iku ngekeki sapa man fi ma ing dalam perkara amara kang perintah sapa wa taqalan wedi sapa man fi ma ing dalam perkara hadir kang bakal hadir apa man. Wasat taqalan bener sapa man bil khalfi kelawan digenti min atau isange peparinge man. Fasa yuhanniu fasa yuhayyu hayya yuhayyu fasa yuhayyu mongko bakal nyediakno sapa Allah ing man lil khoslati maring tingkah alati kang tuati kang nekakno apa khoslah ila roha maring santai. Maksudnya orang yang gelem sedekah kemudian yakin sedekahnya pasti diganti pangeran, maka Allah akan mempersiapkan dirinya untuk mudah lega atine uripe kepenak. Jenenge fasanu yasiruhu lil yusra. Jadi orang mudah sedekah kemudian setelah sedekah yakin diganti Allah. Dan ketika sedekah juga ittaqah, maknanya ikhlas, tidak ingin pamrih, pasti hujubnya fasanu yasiruhu lil yusra. Lawal ikhlasu ta ikhlasu hasini ku sejoko wa ikhlas al amal ing pira-pira ngamal. Fa ala marati bil ikhlasi mongko te dhuwur-dhuwure derajat ikhlasu tasfiyatul amali bersihno amal an mulahadatil khalqi sanging peningalane makhluk. Sing darane ikhlas pokoknya kamu ngamal tidak ingin dipandang makhluk. Bi Allah yurida gambare orang ngarepno sapa wong bi ibadati ibadah man ilam tisala amrillah kecuali nurut perintah Allah. Wal qiyamalan jumeneng bi hakir ubudiyati iklan hak kehambaane wong iku. Duna ikbalin nasi ora kok golek madhepe manusa alih ing atase wong iku. Bil mahabbati iklan seneng wasana ilan pujian wal mali lan untuk dunya wa nahwi dzalik. Dia melakukan takwa mau nuruti perintah Allah tidak cari penghormatan manusia. Kalau saiki cara politik ora tebar pesona, pancen wong apik tenan ora niat tebar pesona. Wal martabatu saniyatu ti martabat sing kedua iku ngene. Ayak malen to nglakoni sapa wong lillahi muk krana Allah taala. Liya tiyahu supaya paring sapa ing man al huzuzul ukhrawiyata ing bagian akhirat. Kalbi adi kaya dene adoane nari sangen neraka. Wa idkhali hilan dilebokno man al jannata ing swarga wa tan ini hilan kenikmatane man bi anwa'i maladhiha lan pira-pira wernane enak-enake swarga.
ikhlas kedua. Ikhlas kedua itu grade-nya lebih turun. Jadi grade terbaik yang pertama tadi. Kowe ngamal mau murni krana nuruti perintah Allah. Ikhlas kedua ini agak lebih turun derajatnya. Adalah kowe ngamal krana Allah, tapi kepengen untuk servis akhirat. Kaya mlebu swarga. Iku ya ikhlas tapi kelasnya di bawah tadi. Wal martabatu salisate derajat ketiga ya malalillah liyutiyahu supaya paring sapa wa ing manhadun ing bagian duniawian kang bangsa duniawi katau si ati rezeki kok jembar rezeki ini. Jadi kowe ngamalem ya lillah, tapi Allah mbok kandhani. Gusti kula ngamal demi jenengan, tapi males lho Gusti. Nah iku ya ikhlas sih, Cek. Ya, tapi tetap awas sih. Gusti kula ngamal demi jenengan, tapi males lho Gusti. Umroh nggih telas kathah, kaji nggih telas kathah, genteni lho Gusti. Tapi kowe tetep muni lillah. Ya ku apik. Paham ya? Karena harapanem ning Allah Subhanahu wa taala. Beda nak ngene, Gusti kowe kaji, niatmu ben diceluk kaji. Berarti tidak melibatkan Allah. Iki kowe kaji adol Tegal, adol sawah pancen kere pas-pasan. Tapi terus Allah mbok aturi, Gusti kula kaji demi jenengan. Ayo jenengan kan sugih, genteni lho Gusti. Lha iku jek ikhlas ngono iku. Lha iku martabatus salisah kelas keti. Ya kowe mesti mlebu iku. Wis iku iku sampe, ngono iku sampe. Napa? Ya ora usah kepen apik sak dhuwure iku wis sak mono tok iku pas ya. Dadi ayyamala lillah tapi liyu'tiyahu khadzun dunya wiyan. Ngamalem ya krana Allah tapi tetep kepengin Allah iku males kowe. Tapi Allah lho. Sing mbok minta males iku Allah. Berarti kan kamu masih imane kalian Allah Subhanahu wa taala. Dadi Gusti kula kaji telas kathah. Genteni lho Gusti. Jenengan kan sugih. Nah jenengan genteni kula kan gak kalong donyane jenengan. Tenang mawon Gusti. Pokoke lha iku cek. Tapi nak kowe kaji, kemudian kepengen untuk prestis. Misalnya, aku jadi kiai, nak pengajian 500.000. Wah, nak kaji paling muda. Nah, terus kowe kaji, ben jadi kiai haji. Tapi niatnya muda, no tarif. Wah, itu ora bener itu, no? Paham ya? Tapi gak iki kowe kaji adol Tegal, terus kowe matur pangeran Gusti, kalau kaji telas kathah, lan iki jenengan genteni. Lah iku jenenge cek ikhlas. Karena kamu krana Allah, rojaam sing mbok arep-arep nggih nikmate Allah. Iku wae kelas. Ya setuju iki gampang ya. Luwih gampang kan iki? Ya wis. Ayak malah. Kowe mau lho kan gak gelem ndelok wong ayu tapi Gusti tapi genteni kudu untuk bojo ayu. Nah dadi ya ora apa-apa pokoke. Meskipun kok pangeran genteni ini meh mati lagi kesampean. Jadi ayak malah ento ngakoni sapa wong lillahi krana Allah liya atiyahu supaya paring sapa wa hu ing man hadzon ing bagian duniawian kang basa duniawi kau tau si ati rezeki kok jembare rezeki wa taf ilmu diat lan ketolake barang-barang sing nglarani. Jadi Gusti kula sedekah, kula gadah bis lho, kula sering sedekah. Tapi syaratnya Gusti bis kula mun nate kecelakaan. Ya oleh ngono. Sing penting kan krana Allah yang kamu minta itu Allah, makanya tetap ikhlas. Lawa mau te perkara ada kang liyane apa madalika ing mengkon-mengkono bagian telu mau. Karena bagian 3 kan martabatil ula, saniyah, salisa, iku riya, mazmumun kang den wodo. Jadi kamu harus milih salah 1 3 tadi. Milih kelas piro? Kelas 1 apa loro apa telu? Telu ayo gampang loh. Wasitku yuhassinul aqwal. Wasitku te jujur yuhassinu iso bentengi apa jujur fil maqal ing dalam pengucapan al aqwala. Fal kadibu mongko te sing goro wiru makbulin ora ditampa apa kalamhu omongane kadib intawa wa intal khalqi. Wong sing tukang bodho niku Allah ya ora doyan manusa ya ora doyan. Kala dawuh sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu fi qouli ta'ala wala talbisul haqqo bil batil. Lan aja nyampur sira al haqqo ing barang hak bil batil lan barang batil. Ela tahlitu tegese aja nyampur sira asid kok ing barang bener bil kisfi lan barang goro. Waqalan dawuh sapa ba'dul hukama sebagian ahli hikmah. Dawuh ngene, al khursu khairum minal kisfi. Al khursu tai bisu. Yo bisu ka omong iku khairun wa apik minal kisfi tinimbang goro. Wasid kul lisan utawi benere omongan iku awalus sa'adati kawitane kebejanan. Waqalan dawuh sapa ba'dul bulagha sebagian ahli sastra. Dawuh as-sadiqu utawi wong sing jujur musonon kareksa khalilun tur enak digo kancanan. Khalil maknane kanca akrab. Wal kadzibu utawi wong sing goro iku muhanun niku wong sing terhinakan dalilun tur ino. Wal masyuratu te musyawarah fil umur ing dalem pira-pira urusan itu hasinu. Iku iso jaga pemasyurah al araa ing pira-pira pendapat. Orang mau rembukan itu berarti pendapat lebih terjaga karena ada pembanding, ada kontrol. Tapi nek kowe nganggo pendapat sendiri kok kacau. Salah ya ora diketahui. Jadi musyawarah itu mulai dulu. Ayat tadbiroti tegese iso ngatur beberapa aturan. Jadi kowe ngatur negara, ngatur desa, ngatur santri kok rembukan, iku pendapat banyak itu lebih bisa menjaga aturan yang kamu ciptakan. Mergo dirembuk berarti ana kontrol.
Enak kue mendapat pribadi, potensinya sekali salah ya salah karena nggak ada yang ngontrol. Fal masyuratu mongko te musyawarah iku sababu najatin. Iku dadi sebab kebejanan min siyami dzulmi saking panah-panah kedzaliman. Jadi walhasil gelem musyawarah berarti selamat sangka panah kedzaliman atau sisi-sisi bagian kedzaliman. Riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam ana ana sak temene Nabi ku kala dawuh sapa Nabi al masyuratu khisnun minan nadama. Al masyuratu te musyawarah iku khisnun iku benteng minan nadamati saking ketun. Wa amanun lan dadi aman dadi napa? Pengaman minal malamati saking paidunan. Orang mau musyawarah berarti akan terjaga sangka getun karena dirembuk. Ya dirembuk ya piye. Wa qalan dawu sapa Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu radhiyallahu nikmal muwazarah al musyarah. Nikmal iku sak bagus-bagus al muwazarah tu te kekancan al musyawarah. Nikmal iku sak bagus-bagus apa al muwazarah tu kekancan al muasyurah tu te musyawarah. Al musyawarah tu te musyawarah. Nikmat te mai kekancan iku kalau saling musyawarah. Lawa bi'sal istidadi utawi elek-eleke lan iku elek-eleke persiapan wa bi'salan iku elek banget apa al istidadu persiapan wa bi'salan iku elek banget apa al istidadu persiapan al istibdadu te ngrasa bener dhewe al istibdadu te ngrasa bener dhewe